juga ikut. Hati-hati ya Pak. Yang di atas genteng juga ikut bergoyang. Mas opo wis sliramu jek semono yen tenan karo aku pengen suwe wis mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu sejauh kita ketembangan karo aku jadi nyotombak kangenku kangenmu bali eling nalika iku yo sepi rasane waktu biyen ucap dhewe nganggo terus eling kancane jaman semono yen tenan rame-rame guyub rukun seneng atine yang sebelah sini yo mas gelang alit alien sakene kanggo tombo kangen iki presesat mimpi durung butuh tae rasa kangen wis bisa mari yang di belakang semangat ya Nyuwi Jaya Putra ayo mas sikap mas opo wis sliramu jek semono yen tenan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu sejauh kita ketembangan karo aku ngerti yo tombak kangenku kangenmu bali eling nalika iku semuanya yo sepi rasane waktu biyen ucap dhewe nganggo terus eling kancane jaman semono yen tenan rame-rame guyub rukun seneng atine emas gelang alit ribon siji sakdurunge kanggo tombo kangen iki presesat mimpi durung butuh tae rasa kangen wis bisa mari presesat mimpi durung butuh tae rasa kangen wis bisa mari Cacanya oke luar biasa Nyuwi Jaya Putra po enak ya mas ya heeh ora mek jaranan ada campur sarinya juga lengkap hadro ya ono ya ono orkesnya ya enek bene ya ono ya jare iki
sampean nyanyi. Heeh. Aku tak nantang sampean terus terang iki. Piye nantang? Doh dono adoh saking pundi Mas Nobar? Korea. Tulung aku nggih. Korea, sapa wong tulung aku?